foto niki lari-lari lho. Oh, alah, iya. Aduh. Lah tobat pintere padonan. Ya Allah. Atas nami masyarakat kula matur nuwun sangat dumateng kadang-kadang anak-anak kula, dulur-dulur, keluarga kula ingkang sakipun wonten ing paguyuban Setia Hati Terate. Saestu lare-lare menika tukulan utawi tetumuhan ingkang asli lair saking bumi pertiwi. Buktinipun cobi gotong royong lajeng yen nyaten iki kula mboten saged ngomong ingkang kathah krana kula trenyuk labu-labetipun lari-lari SH niki saestu niki gambaraken Nuswantara, gambaraken Indonesia sanget latih gladi bela diri nange dipun kembangaken ngantos ngantresnani negara niki. Kula matur nuwun sanget. Mugi-mugi SH Terate tansah joyo anjayeng bawono. Kula mboten warga mboten warga SH Terate. Kula namung ingkang sanget tresnani SH Terate. Donga kula jaya terus. Joyo joyo wijayanti SH Terate tansah ngrembaka ing bumi Nuswantara malah syukur saged ngregengaken bawono menika. Matur nuwun Mas. Mas kula matur nuwun sanget. Terus sehat, terus jaya, teruslah menjadi idola, idola Nuswantara. Matur nuwun Mas Gek.